Broto. Nggih pripun? Bocange. Nggih. Jengkarne Panungguan bintang tamune dhisik. Iya, nggih, leres. Dianti-anti warga masyarakat kene bintang tamune. Nggih. Engko sing kae sing sisih ijem-ijem kok gampang. Nggih. Dadi manut mawon. Adikku Niken Salindri riye. Niken dhisik bar kuwi terus prigel. Oke, nggih, leres, nggih. Iki digarap cara sing hot. Napa? Maksude sing rancak ngono lho. Sing rancak niku Sing rame. Sing rame ku anu dinunekne mercon dhuwur-dhuwur. Ya keramen kuwi. Lah piye maksude rame niku pripun to? Ayo sing tabuhane Oh, tabuhane rame. Oh, gampang ijo. Nggih. Ayo apa digarap apa menurutmu? Ayo, Cok. Digarap sing rame, Cok. MBG. Ojo MBG meneh. Iya, kudu diganti to. Oh, apik sing rame niku lagune niku lho. Mangku. Ayo sepote. Disepoti sik. Sepoti yo, Kanggo. Sugeng dalu adikku Cahayu Niken. Selamat malam, Mas. Mas apa iki? Broto. Iki lho. Oh, Mas Adi. Mas Adi. Mas apa? Adi. Mas Freddy ya. Mas Freddy, ya. Lali ora tau dijak tanggapan. Sik ta. Iya, Mas. Padha mergo ki mang aku yo lagi iki tanggapan sing anu. Oh, lagi iki deh. Oh ya maaf ya. Aku bendina ki wayangan jane. Bedino nggih, Pak. Bendina ning wayange wayang londo. Sik to, wayang londo niku pripun? Wayang londo ki sing bentuke kotak, ya enek joker, enek Walah, ceki to berarti. Lah ya. Mengke kula duduhi apik apa? Tetetan. Tetetan. Jadi niku nomor angka-angka gampang. Kuwi larangane negara, uga larangane aku. Ora oleh. Pak titip ra apa-apa. Ngawur. Nggih, pripun? Ya, Mas. Ngaturke napa? Ngaturke napa, Nduk Cahayu? Nggih ngaturaken sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Matur sembah nuwun kagem para pamirsa ingkang sampun mirsani teng mriki lan ugi mirsani dateng live streaming. Iki acarane apa, Mas? Live streaming niku Acarane tasyakuran apa kuwi jenenge, Mang? Santunan. Mapak Suro. Bulan Muharram. Mapak Suro. Kali santunan anak yatim. Karo Santunan anak yatim. Nggih, mugi-mugi kagem desa Dusun warga Sumanding. warga dusun Semanding. Desa Sumber Mulyo. Desa Sumber Mulyo. Ketan Macan. Kecamatan. Kecamatan ya. Ketan Macan apa jenenge? Kecamatan Jogoroto. Jogoroton Jombang. Kabupaten Jombang. Wonten daleme Gus Dedi. Nggih, ngaturaken mugi-mugi sedayanipun tansah pinaringan sehat selamat wilujeng. Amin. Tansah pinaringan panjang umur. Amin. Mugi pinaringan berkah barokah. Amin. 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 Wis lah, pokoknya dengan sing apik-apik wae. Oh ya. Laras. Laras. Terus bengi iki ngaturne apa, Nduk Cahayu? Bawa aja. Bowo. Ya, Ya, bowone apa? dendang gulang. Dandang masuk. Bawa tantang kula. Dandang gula. Dandang ki apik dandang Iki kan klangenane sing klasik. Klasik kan. Sambung wanci dalu. Wah, cocok. Aku blangkonan ngacak ngene, iya pake le ning ngono. Mantrayo persis kok. Lah memang sak kerandah apa mau penting lho ya. Ngene iki pomo melu ngono men. Luar biasa aja memang keluarga seniman tradisi Betul. mulai teko romone ya Romone. putra-putrane ya enek sing dalang Laras. enek sing seniman tradisi Betul. jadi wis luar biasa ngaten Tekan sana ndi kita? ya Gendere ra dibanterne mawon. Mas anune ra di Bendere digedhekne. gender Emang
bicara-bicara apapun gitu sepatah dua patah gitu kamu diam aja, kamu di situ ditanggap loh. Aku menikmati suara. Iya menikmati ya boleh, tapi aku seharusnya kamu itu harus bicara gitu loh. Harus bicara. Kata-kata itu kalau kamu ya lah gak usah. Aku bulung pikiran aja. suwi. Omongi gak menek Kepiye kek apa piye kek suarane apik kek apa piye kek. Suarane apik. Broto Trengian. Terngiang aku teran. Prandene maksa Ngene iki ditanggap 300.000 kaya gelem saya. oleh sih, Piye? Oleh tenan? oleh Asli. oleh kampleng. Kado aku semangat iki. Melok elektron. Jebul nimas uga nanggepi ayo to sambung rasa Ayo to sambung rasa. nanging wanci telu. Niki disambi ngombe kopi karo rokokan kretek enak. Apik suarane. Iya. Tan ana ingkang rupeda nyuntak tresno senadyan mung srana beranti gambarmu
saya yen tak sedang replan nandika mesti bagian melian jerlair putri Sulestyo terus bisa nyuburani kang mesra. Tembangnya iki ngapa Mas Broto? Nggih. Pripun usange? Tembangnya nduk niki iki ngapa jenenge? Niku wau jenenge dandang gula. Bener kok salah ya? Iya, dandang gula. Dandang gula ya. Jadi bener. dandang dikai gula niku kan lowegi mengke didilati bareng. Itu juru. Sambung wanci dalu. Oh, sambung wanci dalu. Lah ya. Sambung wanci dalu. Jan yen to niken ki ndelok kahanan. Nggih. Ya. Nggih. Asok biasane yen to ana campur sari ngono ke apa jenengmu goyang tretek. Apa lagu yang tretek? Apa enak to, Mas? Apa kuwi? Goyang tretek napa? Apa jenenge ke apa? Goyang pargo. Wong yo dadi iki aku kurang anu nono. Tretek lak tayub ngono kuwi. Iki lho apik lho. Nggih. Heeh. Apa kuwi lagumu sing kekinian ditretekne kuwi lho, Nok? Apa Mas? Hah? Lagu sing pundi? MBG niku. MBG neh. Niku ya kekinian lho, bocange. Lah kuwi yo enek neh lagune anakku wedok men. Napa? MBG kan ngono. Nggih. Terus pone. Terus piye, Bang? Kemana-mana. Mas Balil ganteng. Kurang Mas Bahlil. Apa? Mas Bagong ganteng nek mending ngono. Bagong ki sapa? Heh? Mas Bagong ki sing ndi? Bagong sing mang Mosok ganteng. ganteng. Yo lanang. Heh? Lanang po. Yo separuh lanang separuh. Akeh saiki jadi-jadian. Lho Ya, luar niki biasa. semangat ya, Nduk. Iya, thank you Mas. Sampeyan diranti warga masyarakat Semanding sumber mulya. Alhamdulillah. Jombang. Dan penuh dengan bintang malam hari ini. Nggih luar biasa niki perang Matur bintang. nuwun dumateng Gus Dedi. Gus Dedi. Gus Dedi. Dene kenpe mengke nyuwun donga kalih Gus Dedi muga-muga tambah muncer neh. Amin. Jenengan terkenal ning Indonesia, luar negeri, wis ndoke luar dunia barang terkenal sampean. Wah, wis Amin. pokoke iki los terkenale. Lah terkenale los nggih. Pak Ijo yo pengen terkenal, Nduk. Iya. Niken. Hah? Pak Ijo kuwi lho lore sampean yo pengen terkenal. Nggih niku sampun tercemar, Dik. Tercemar. Jarimu pengen tercemar apa terkenal? Terkenal ya ben kaya cacah niku. Oh iya. Kaya nduk niken iki. Ya. Wis iki pengen ngaturne apa Matur maneh? napa malih? Apa maneh? Dih, lah iya toh. Ya Masa manget siji aja. tok? Kok aja MBG. Enggak, tadi aku sudah 2. Masa sih? Dua bawa sak langgame mau lho to. Oh, dihitung loro ya. Kuwi tunggale wong Ora toh? mangan sak ngendoke. Oh, kuwi ora dihitung ya Mas ya. Sak Masa paket. ngendoke kon ngitung. Ya. Apa ya lagunya apa Mas? Sing meriah banget pokoknya. Sing enek goyang-goyange, enek ngebor-ngebore, enek bledos-bledose pokoknya. Apa? Apa bedas becon. Apa ayo kira-kira sampean apa? Napa request-e bocange napa ayo? Lha apik kicau malah. Lah kuwi lho Ico Mania lho wah apik malah. Wong ngarepe masjid. Ya liyane sing luwih rawancane. Ben Ya. karo Ijen ganti Mas musik. nadane. Heeh. Apik iki musiknya rame iki. Rame lho campur sari apa jenenge? Campur sari. Bagong musik. Ya. Iya kan? Iya. Bagong musik. Bagong musik kenapa diberi Iki nama Bagong? diwenehi apa sing rada dangdut-dangdut sithik apa? Oke. Koplo. Sumanding. Wah apik suara. Bersama campur sari New BNW. Iki Gus BMW, Dedi. apa Gus iki Dedi BMW? katuran munggah. Wirawiri. Ngoten nggih. Gus Dedi Gus ngaturan Dedi munggah. katuran munggah. Siap. Cocok. Saiki to Mas. Gak apa-apa ya. Ya sesuk-esuk bar subuh. Gus Dedi ben munggah. Iya. Nggih Pripun? ngoten no. Boleh. Nggih. Nggih. Dumateng Monggo. Pripun Gus Dedi monggo katuran munggah Gus Dedi. Kersane mboten Gus, ngregengne Gus, monggo, Gus. menika.
Nah, monggo Gus Dedi. Sepote anu Sepote Gus Dedi. Gedege Gus Dedi kendeng. Apa ganteng? Ganteng. Wah, iya ya maaf toh. Ya kok iso kepleset. Ayo. Gedege Gus Dedi ganteng. Buah apa yang paling manis? Gus Dedi. Gudi Ya. Gus Dedi ya Gudi. Lah Gus Dedi iki kadang ya gede. Mau tuwek ketulinan. Sugeng dalu Gus. Wah, luar biasa. Wong menika Gus Dedi. Sugeng dalu Gus matur mbah nuwun. Nggih. Badhe ngaturaken punapa dalu punika. Gus Dedi matur suwun. Nggih Gus. Rawuhe panjenengan ugi sedaya Mbak Prigel, ugi kanca-kanca sedaya. Ugi sedaya ingkang rawuh wonten mriku. Salam hormat saking kula Dedi Rahmat Hidayat nggih. Siap. Hanya rasa sangat bahagia kula niki hari ini bisa Mbak Niken bisa hadir wonten acaranipun santunan anak yatim. Ugi memperingati 1 Muharram. Ugi sangat matur suwun dumateng mbak-mbak nggih Mbak Prigel sedaya, Ibu Sinden, Adik Sinden, Bapak Dalang nggih. Matur suwun ugi warga sedaya Sumbermulya lan sedaya warga Kabupaten Jombang nggih. Niki mboten kula niki sponsor nggih. Sinten mawon menawi ada keluhan napa mawon lak sampun mireng sih bahwa pengobatan wonten Gus Dedi untuk kemaslahatan umat. Tidak ada pembayaran nggih. Gratis tapi enek antrine suwi nggih. Dadi sing sabar nggih pasti diobati. Dadi yang artinya lah ngobati napa mawon Gus? Keahliane napa mawon Gus? Nggih. Terutama kagem panjenengan sing ada sakit meripat, sing ada kuping tuli, nggih. Sing ada dulur tunarungu, nggih. Sing ada penyakit migrain, lan sing ada penyakit non medis. Nggih, syarate niki panjenengan kedah sabar nggih. Kedah sabaran niki antriane sampai 2028. Oh, iya kok diganggu sangat, Gus. Nggih, niku pun sehari niku sampun 150 orang. Oh, jadi mboten saged ditambah malih. Tapi monggo ditambah malih kula sing semaput. Ngoten nggih. Monggo Mbak Niken. Gus Dedi badhe ngersake tembang. Nggih, Aku ketok aku iki arepe kula asal tanglet, Gus. Niku ngoten niku lek umpami jenengan nambani niku pripun kados dipijet ngoten napa di Mboten nggih, ada titik syarat yang disentuh. Oh, lek umpami mata niku mengke sarape teng pundi? Ya ning matane Kan saraf mata ada yang katarak, ada yang glukoma, ada yang min, ada yang silinder, ada yang akibat daripada diabetes mellitus, ada yang akibat daripada vertigo. Ngapunten Gus, nek umpami tuli ngoten niku jenengan saged nambah. Nggih saged. Niku terus mengke bibar saking jenengan kan saged ngrungokne. Lho nggih saged ngeten. Langsung niku, instan. Langsung dadi ngeten. Niki ana Bos. Niki kula etok-etok budek jenengan tambani ngeten to. Oh, iki rada etok. Sanes Niku Bos. jenenge ngentahi. Niki sanes budak. Niki sak menika sampun gendeng. Nggih. Wah, wis budak Saged gendeng. sedaya. Dadi ten video-video kula niki mboten wonten sing istilahe niku penipuan nggih. Mulane sedaya niku bisa dipertanggungjawabkan. Jadi suatu misal ada yang sakit ke tempat saya, suatu misal telinga, tidak ada alasan lek no omang kok kumat iki engko percuma lan.
Di sini walaupun berobat 10 kali pun, 20 kali pun, bahkan ada yang rawat inap sampai 7 tahun. Niki kulo ingoni, kulo sekolahno, kulo kei pekerjaan, gratis, tis. Luar biasa. Penak manggon. Tepuk tangan kagem Gus Dedi. Ngoten niku kados penyakit darah tinggi sakit nggih. Darat ada yang namanya terapi atau pembelajaran tentang pola hidup dan pola makan. Oh, tanggoku tak gone rene sesuk. Ah, Darah ini tanggamu, mbokku darah tinggi tak gone ning gone. Oh ya bareng karo tanggoku. ini ada kan yang bertanya-tanya ya, ada yang bertanya-tanya, terutama sedaya lapisan masyarakat. Gus, sampean temen tah wong-wong rawat inap bahkan berobat di seluruh Indonesia. Gratis. Bahkan di luar negeri kok gratis. Duit saking pundi panjenengan. Lah niki no. Kata pertanyaan mboten niku. Nggih, Gus. Pertanyaan kata. Nggih. Ngapunten. Nggih, duite saking pundi? Kula niki sebelum turun sebagai pengobat, nasihat kakek kula kan nerusaken mbah kula. Nggih. Awakmu sadurunge nulung wong, toton ekonomimu dhisik. Awakmu kudu sugih dhisik. Lek kate awakmu gorong sugih nulung wong, terus bojomu kok ingoni apa? Betul niku. Nah nek awakmu gak duwe pekerjaan, terus awakmu ngomong nulung wong gratis, masuk akal apa gak ini? Nggih boten. Jabatan niku Mulane kula niki sudah hampir 25 tahun, kula niki meneng-meneng kula nggih juragan kembang. Alhamdulillah. Ngoten dadi cintamel wayang ngeten iki nggih dhuwit kembang. Oh, kembang napa? Kembang api napa kembang? Mboten. Entai niki. Ngeten. Entai Gus niku, Kula niki asline tetep wonten hubungane kali panjenengan sedaya. nggih. Saya ini ahli yang dinamakan ahli menyediakan berbagai macam sarana dan prasarana spiritual. Oh, Cobakan, kate wong duwe gawe, ngoten niku kembang setama, kembang wangi, bermacam dupa, bermacam kemenyan dan berbagai macam minyak-minyak. Oh, enten nggih. Ngoten. Berarti ada sajen napa nggih menyediakan. Nggih sedaya. Dadi untuk budaya, untuk keagamaan, untuk perlengkapan kematian, ataupun perlengkapan orang yang baru melahirkan, atau acara-acara wayang ngeten iki sedaya kula pisale butuh niki langsung telepon, dan alhamdulillah sudah menyebar di seluruh Jawa Timur. Sampai kebutuhan orang setelah melahirkan ki wonten. Nggih, jadi saya mempunyai 67 cabang toko. Berarti luar biasa. Gratis. Boten, oh sampean Gratis. lek tukune nggih teketan nggih Gus, termasuk. nggih, kebutuhan orang setelah melahirkan ku napa termasuk pembalut nggih? Napa nih? Napa termasuk pembalut napa niku? Pembalut. Nggih. Iya to wis. Awak melahirkan bar melahirkan kudu dibebel ngono. Oh nggih sedia. Oh, lho iku lho, Jo. Dadi nggih wonten sedaya wonten. Nggih. Dan mulane kula niki walaupun sebagai seorang peruqyah nggih, tapi saya tidak melupakan yang namanya tatanan budaya adat kita. Luar biasa. Tepuk tangan kagem Gus Dedi. Tetap kita tidak boleh meninggalkan budaya-budaya kita dan kearifan budaya kita, termasuk kita harus melestarikan dan menjaga yang namanya budaya seperti ini. Betul. Wayang, Mbak Ibu Sinden, Mbak Sinden, adik Sinden, dan kita wajib untuk mendukung dan kita doakan bersama agar budaya Indonesia, terutama budaya kita sebagai budaya Jawa, kita berdoa bersama agar semakin jaya dan kembali bangkit di bumi Nusantara. Amin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Amin. Loh, berarti sedaya mau weneng kabeh ngeten iki setuju. Setuju. Gus kali niku kula nderek tanglet. Jenengan kan konsultasi supranatural kan melayani. Niki ampre bojo telu iso urip rukun sak omah pripun Gus? Lah niku kula mawon nggih bingung. Ya. Kula dhewe mboten wantun. Nah iki napa malih nggih nuwun sewu. Nuwun sewu kula niki
Niki warga wis sedaya Semerep kula. Nggih. Kene apa sih, Gus? Lha duka. Nggih, sampean niki sugih. Kene apa Gus duwike sampean akeh? Kok gak wani rabi maneh? Lah. Sak temene nggih kula duduhi. Nggih, pripun Gus? Sak duduhi. Gak enek critane wong bojo loro iki iso urip bahagia. ngomong lah duka. Cerita temen kula niki. Lho, Gus nggih. lho wis tak kepingin terus sing jarene no TV bojo loro rukun sampean Semerep. Bujuk wis ta lah. Loh, kok sakit? Aku rodok tahu wis aku. Ora mungkin wong sugih duwe akeh. Wis ta lah. Percuma, mulane kula niki saged seneng sedekah, seneng ngekeki wong percuma. Misale kula niki dhuwit kula kuwatah kathah itu. Nggih. Tak celengi sing pol wis itu dhuwit bendina. Ngapunten. Misalnya pendapatan saya sehari mamane 30 juta ngoten nggih. Umpamane ngoten nggih. Umpamane lho niku. Nggih masuk temen nggih boten Semerep. Ngapunten. Ini dalam negeri dalam hati kula niki. Nggih. Nggih. Dadi Gawe apa sih dhuwit tak lumpukno iku? Umpamane aku mati, bojoku ya dirabi arek. Walah boten. Awake dhewe iki gak ero lho matine kapan. Lho iki temen. Terus sampean niki sugih, dhuwit kok lumpuhno akeh kok kekno anake sampean. Anake sampean guru mesti amanah. Sedangkan Rasulullah wis dawuh, donya sing gak tau entek, donya sing gak tau ilang, ya iku mang sing wis dibelanjakno nang ngene toko-toko, wong nopo sajane gak payu-payu iso nyekolano anake. Oh, membantu sesama. Awake dhewe ketemu wong gak duwe, senajan gak iso ngekeki dhuwit ngekeki pangan, gak iso ngekeki pangan, minimal iso bantu tenaga. Iku sing gak bakal ilang. sedekah. Wis sedekah iki ora nek ukuran jenengan dhuwit. Berarti Ngoten nggih. Gus Dedi menika seneng sedekah. Seneng sedekah. Ngeten nggih. Niki pun niki kula niki mboten anu nggih. Kula niki lek nyepeng dhuwit ten mriki. Pundi? Lah mboten Nggih umpamane nggih. Umpama kok entek dhuwit kuwisan. mboten percaya Nah, kula. umpamane nyekel dhuwit nang ngene mriki, kula niki mung angen-angen iki tak kena sapa iki engko. Lho mawon. Lho, Sing paling penting kan kados dalu punika acarane santunan anak yatim piatu. Nggih. Kula Terus di yatim, ngatur-ngatur kula nek yatim, dhuwit Pak, kula niki- yatim, kula yatim. oh nggih padha mesine padha. Lho padha, Pak. Dhuwit lek tak delek nang ngene sak tak lumpukno. Nggih percuma, dhuwit akeh percuma. Ngapunten Nggih. umpamane nang ngene karaoke ya gak pantes. Nah, Terus nyebut LC ya wis gak pantes. Ngeten napa, Pak? Lho, lah ya mlebu TV. Loh. Lah saiki angen-angenan dhewe umpamane Gus Dedi wis menjadi seorang sosok pemimpin, sosok panutan. Nggih. Kira-kira nggodha sampean paribasane. Nggih. Ayo tak tukokno BMW. Fortuner umpamane. Fortuner. Tapi tak sir kira-kira pantes ta diwasi wong akeh. Pantes. Wabrak. Yo pantes. Boten pantes soalé panutan, nggih. Semisale kula niki demek ngeten wong wedok ngeten. Umpamane dipoto wong piye nasibe anak kula. Iku ta anake Gus sing cabul iku. Iku ta anake Gus sing bujukan iku. Leres niku. Nggih napa mboten? Nggih. Ini semuanya adalah demi anak dan keluarga saya. Betul. Nama saya jaga. Ini asline nggih demi panjenengan sedaya. Nggih. Saniki umpamane kula niki kena masalah pencabulan, kena masalah penipuan. Sampeyan jejer kula ngeten. Gel prigel. Apa jenenge Mbak Niken sampeyan jejer sampeyan sing bujuki keluargaku iko ta. Iko ta sing demek susune pasiene iko ta. Ya napa perasaane sampeyan? Isin kan tanggapan wonten mriki. Mboten lah dibayar ya. Wah, mesti padha ae. Inilah suatu alasan kula saya termasuk menjaga diri saya, termasuk juga sama juga menjaga keluarga saya, juga menjaga panjenengan. Isin lah awake dhewe iki dadi panutan wis kadung foto karo Gus Dedi. Wis kadung foto karo Gus Dedi, terus kabare Gus Dedi melakukan penipuan. Terus kabare Gus Dedi melakukan pencabulan. Terus Gus Dedi melakukan daripada pengobatan-pengobatan yang melanggar syariat Islam. Lho niki pun kula jaga tuang walaupun fitnah napa mawon alhamdulillah bisa kita lewati. Amin. Monggo niki napa
Nyanyi Gus. Jenengan badhe nyanyi napa Gus? Jenengan kedah nyanyi. Gus nyanyi Gus, dirasa Jenengan kedah ngerti. nyanyi. Nyanyi. Pokoke hukum teng panggung niku lah mboten nyanyi nggih joget. Nek gak joget Tapi nyawer. kula mboten saged wayang ngeten iki. Kula niki senyum dan perang isoe. Napa Gus? Senyum dan perang. Mboten napa-napa Gus. Tapi kula mboten sangu. Yo transfer mawon lah. Nyawer. Anu mawon jenengan anu mawon malih to, mengke balik mriki malih. Oh, nggih monggo jenengan mawon lanjut nggih. Nggih jenengan anu Pendet tarik tunai riyen. Tarik tunai riyen. Nggih, monggo Nggih. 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 tenan po ora. Piye to? Bahasamu Jenengan tarik tunai riyen. Oh, tarik tunai riyen. Nggih. Nang ndi? Lho lembuk. Anu Gus, mengke Niki kula utangi. nun sewu nggih, nun sewu. Kula niki mboten kenal bank. Oh. Kula niki mboten gadah ATM. Oh. Demi Allah kula niki misale dhuwitku akeh kula niki mboten tau demek. Kula niki mboten tau sekolah. Dicekeli dhuwit percuma gak iso ngitung. Oh nggih titip niku kula mawon kalih niku. Pun paham. Niki sampeyan tanggetaken keluarga kula. Kula Nggih. matur nuwun Pak. Dadi Nah, niki lho. Kang ngitung niki lho. Diwangene iki lho sak. Lah Lah kok diwene rono? Oh dibagi lho Gus. Ora ro dhuwit ro biru-biru niki disai. dibagi nggih. Wis cekelen kono nak, cekelen. Mbak Niken iki bingung. Masih Gus Dedi iki piye sih kok gak ngerti dhuwit iki temenan ta gak sih? Monggo sampeyan tangget tiyang lingkungan kula sedaya. Usaha kula kathah, tapi kula mboten saged hitung-hitung. Tapi Mboten saged, kula mboten tau sekolah. Pak Delik ni arep teng pundi biasane? Kula niki kula ada glangsing. Kaya awakmu dadahi glangsing jo. Enten sing ngatur piyambak, nggih nika sing ngatur nganyer-nganyer nika kabeh nika. Oh menika. Nggih, sedaya. Kula mboten ngertos dhuwit. Kula niki mamane kebiasaan sampai saat ini nggih saged ditang. Misalnya mangan tek 50.000 dhuwit 100 ya tak kon ngepek susuke. Gak ero aku piye. Nggih luar biasa. Kesuwen ngenteni susuke niku. Nggih, nggih. Ngoten no, nggih. Matur sembah nuwun nggih Gus. Nggih mugi Kula sampe jenengan. nyanyi nggih kula. Nggih. Kula tak ten nisor Nggih, nggih. Nggih mugi sehat selalu. Amin. Nggih, matur mbah nuwun Gus Dedi. Nggih. Masih bersama Gus Dedi. Nggih, nggih. Nggih. Gus Dedi tiange ancene ya grapiak semana. Makane sok ben nek sampean golek bojo sing kaya Gus Dedi lho. Ora, enggak. Lah nyapa? Gak nyekel itu, gak nyekel dhuwit iki karo hitungan apa enak to nek bojo iso ben. Enggak. Lah kok gak gelem nyapa? Enggak apa-apa. Mau dijak adol kembang api. Heeh. Ngawur kembang api. Nggih. Broto Niken Pak Ijo. Ya. Ki meng sing ngatur pendanaan Gus Dedi iki wis sing para-para jumeneng. Oh, nggih. Berarti yang berdiri di sebelah pojok sana. Oh, nggih. Oh tenang ae engko kabeh munggah engko do nyaweri Wah, kaya siap. bapake. Luar biasa nggih, nggih, pun monggo. Heeh, tembangke dhisik ya nak Nggih, ya. ayo, ayo. Ah, sing apik. Yo. Solak solak solak. Sola-sola. Heeh, selak sola-sola. Kedeng masjid e. Selak para eruk jare. Para esuk, para ero. Pasa ero. Alah lah tunggale. Kula ambine lah. Bisa kesempatan antot satene kesetiaan. Bisa kesempatan antot satene kesetiaan. Luar biasa. Luar biasa. Matur nuwun. Matur nuwun. Matur nuwun genduk Niken istirahat dhisik ya nak. Ya. Istirahat dhisik ambil Wah, nafas nggih. Wah, jan hebat ki meng wis ana bintang tamune genduk Niken jengkar Nggih. Palungguan wis Leres. nangkani tetembangan ana loro. Ya nggih.